Ini penting nggih, mergi kula nu saiki sersat tenan. Serak kelar kaji, nek ono kaji malah. Wae ngene kaji bareng. Aku ora malah komentar, serak kelar kaji malah komentar. Mari kaji kuotane muter mari wong kaji bolak-balik kok apa. Malah cangkeme nduk ndi-ndi ono nyalano sing kaji bolak-balik macam-macam. Mungkin dinteni ora kaji-kaji. Wanan. Ya mau mulane kula suwun. Mau niru Ibnu Abbas itu tarjuman Al-Qur'an, anak Idul Adha. Kula nggih nate melarat. Zaman kula merantau teng Jogja sik melarat tuh angger Idul Adha nggih kula nyembelih pite. Nek gak gitu bas daging setengah kilo napa pinten. Nggih butuhe iku siji Allah wis ngaramno poso dina Id. Mergo hari makan-makan ya wis makan. Nomor loro ngilangi tomak ning panitia masjid. Engko kena tomak kecewa terus grem. Wis kere grem menghasut. Kan double-double dosa. Lha iku sing mlebu kadal fakru ayakuna kufran tambah fakir tambah ngawur. Tambah fakir. Tapi nek kowe nyembelih pitik ta bebek entek aja tikus lah iku kan terus. Ora oleh ra tikus. Soale sing halal lah sapa kono. Iku Ibnu Abbas iku hebat. Jadi dia foto-foto gak nyembelih nopo. Wedhus tapi nyembelih nopo pitik. Ketika ditanya, "Apa ini korban?" Gak. Lah kok pitik? Apa ada syariat korban pitik? Gak. Tapi pokoknya jare Allah yaumu uklin wa syurbin hari makan-makan. Ya aku nderekno Allah iki hari makan. Eleng-eleng ojo kok terus blas wae eleng-eleng ojo bangsa napa. Mulane niku hadis bagian niku. Mulane ulama kan khilaf. Cara Imam Qurtubi itu ada kemungkinan boleh kurban pakai pitik. Tapi aja dakok masjid kok diguyu wong, paham ya? Alasan Imam Qurtubi masuk akal. Nabi nate ngendikan ngeten sampai napal hadis iki. Wong sing berangkat Jumatan awal iku fakaan nama qoroba badanatan padha karo kurban unta. Wong sing Jumatan berangkat jam 10 padha karo kurban sapi. Sing awal sih. Wong sing berangkat isuk misalnya jam 8 atau jam 9 ning masjid padha karo kurban unta. Nak rontok mepet misalnya jam 10 sapi. Nak mepet setengah rolas niku padha karo kurban pitik. Enggak redaksinya hadis fakaan nama qoroba badanatan. Berarti nak setengah 11 atau jam 11 padha karo korban pitik. Terakhir dari Nabi nak Jumatan mepet ape khotib munggah padha karo korban endok. Nabi istilahno iku korban, paham ya? Paham maksudnya? Berarti misalnya Idul Adha kowe korban ndok sak kilo ya jenenge korban ngoten maksud. Paham juga Pak? Tapi kita ben ra kontroversi aja gawe ning masjid. Wis pokoke digo dhewe ngono ae, paham? Lah di kamar masjid lucu toh. Panitia ini apa lucu? Ndok ya ini 1 kilo. Ndok apa puyuh kok bala akal kabeh kan. Cilik-cilik. Tapi menurut pengamatan kula, umpama yo tenan ku tetep apik, tapi aja masjid sanget. Taruh saja sak kampung wong 600. Utawa sak kampung wong 300. Sing sugih korban sapi, sing rodok sugih korban wedhus. Semelarat-melarat itu udah nyembelih pitik, tetap ada makan-makan satu kampung. Sementing dina iku yaum uklin wa syurbin hari makan-makan. Jadi nak ndelok hadis iku cara Imam Qurtubi iku wong Nabi istilahno koyok korban unta, koyok korban sapi, koyok korban pitik, sing Jumatan mepet guri koyok korban ndok. Waktu kanca mondok dhisik kurang ajare ra karo Jumatan iku guri. Kok gak tau kok ngarep padha karo korban unta. Indonesia unta mati. Kok guri ya untuk dok gampang masakane. Oh, celek. Nak kula nyen kesunatan Jumatan kok guri. Engko nak ngarep sak khotibe sungkan. Nak kula niku pancen. Nggih, misale kula kok ngarep terus khotibe Mustofa runtusen. Pemene foto menek-menek barang khotbah terus ngene guri kiai ini ayo dagelan. Malah ra iso omong saking sungkane. Paham ya terus mulane ngaji ben sampean ngerti. Dadi ulama riyen niku saking kepingine nuruti perintah pangeran ngantos ngoten. Karena Nabi nak ngendikan jadi diulang-ulang. Dari yang standar ideal kayak tadi. Sing ngimami iku apike sing paling apik macane Quran. Nak padha ya sing paling pinter fikih. Nak padha yang paling sepuh. Nak podo ngene-ngene. Tapi Nabi ya nanti ngendikan wis ke makmum sapa wae asal sing tau ngendikan la ilaha illallah. Mane kula niku sebagai kiai ben go contoh kula salat sering makmum. Mergo yo ana kelompok tertentu moh makmum mbek wong liya. Iku kan kebablasan. Kok salate wong liya kuras
resah. Dadine sombong, wong bayangno ideal itu malah dadine napa? Sombong. Kula nggih nate de kanca niku, riyen zaman ning pondok iku salat nak kiyaine ra sing imami ora gelem salat. Kok dianggap santri ku padha. Nyatane rata-rata ilmune ra manfaat, mergo sombong. Kuwi makmum sampean niku gelem sinten mawon. Wong kula nate Jumatan teng daerah Purwodadi ramen kula cek taun pinten. Badhe teng Jogja kula riyen nak teng Jogja kan ngebis numpang keli. Teng satu desa niku Jumatan niku tiange mung selawe. Imame maca Quran wis ra karu-karuan, sok enak cara fikih masalah. Iku kula di daerahna santri kali. Santri kali kula sing loro mboten ada, gak usah. Ya ada barang aneh-aneh. Di cara madzhab Imam Syafi'i nak mboten 40 rasa. Wis intikal madzhab wis ilmu ku sakeh gak masalah. Mergo tak pikir sederhana seperti itu. Imame kula tangkleti, Mbah Jumatan wong 16, ya alasane masuk akal. Yang mriki niku mboten purun salat zuhur. Wong Jumat-Jumat kok salat zuhur. Jumat-Jumat ya Jumatan, piye gitu. Nah, cara fikih Syafi'i kan kalau jumlah itu tidak 40, maka harus salat zuhur karena Jumatan minimal syaratnya 40. Tapi mau praktekno ya kangelan. Wong kepingin Jumatan, dina Jumat kok salat. Makanya kita harus pakai kaidah malah hidrokukulu, lah hidrokukulu anggap aja pemanasan. Paham ya? Anggap aja apa? Pemanasan. Toh kita iso ngekeki solusi intikal mat. Jadi itu cara madzhab Imam Malik Jumatan itu pokoknya sing keceluk jamun itu kelompok cek rolas 14 pokoknya wis jamun itu kelompok. Nah cara cerita ning dunia habaib malah luwih seru meneh. Ada habaib Jumatan di satu kampung jumlahe wong iku mau 16 wae pira. Takoki. Tapi Habib alim takoki. Ya Habib, lima adalah tu'idus sholat wa anta syafi'iyun. Kenapa ada sholat padahal kamu syafi'i? Waqat kanu duna arba'in. Mereka itu tidak sampai orang 40. Jabe, aku itu jumlahnya podo karo wong 1000. Jadi tak tambah aku itu podo karo wong 1000. Malah penak. Nah kalau cara GR kalau mau ketambahan aku cukup. Tidak apa-apa seperti itu. Tapi orang krono kita arogansi fikih tidak mengaturannya seperti itu. Malah hidrokukulu, la hidrokukulu. Kowe wani misalnya diwalik. Wong kene mau wong 16 wis rasa Jumatan. Salat zuhur wae. Terus kapan mereka membina satu komunitas sing nglakoni Jumatan? Kalau di konco jenenge Samsul itu pedalaman Kalimantan, riyen daerah ilegal lagi. Zaman pemerintahane Pak Harto. Mbok haram mbok ora yo ora. Wong aku ora polisi ora wajib ngukumi legal utawa ora ilegal. Pokoknya jelas melarat nganti kerja ngoten yo melarat. Itu dia di tengah hutan, ya faktor melarat dia juga gak ingin ngelawan pemerintah. Orang kerja di tengah hutan itu kan gak niat ngelawan pemerintah kan, ngelawan kemiskinan segini dia ora ada kepentingan ngelawan pemerintah. Ngelawan apa? Kadang kita ya berlebihan, ngelawan negara. Orang dia niat nak melarat itu, niatnya kok ngelawan. Kecuali bosnya itu nakal tenan, suka kok. Nah itu. Tapi gue rasa malah ilegal logeng itu dulu saudara gue lah itu soal nyolong kayu itu. Tapi nak melarat, gue mangan itu ya sing pokok-pokok ya sembuh. Tak kau pangeran sih di pangeran aneh-aneh. Nah, itu yang kerja itu banyak, enggak sampai 40. Tapi nak Jumatan tidak dhuwur ya ora gelem. Jadi dikekno langgar. Engko pindah meneh pindah. Dia pernah ngaji takrib khatam. Nah cara takrib kan kalau orang tidak mustautin, tidak berdomisili, tidak wajib Jumatan. Yang wajib Jumatan orang yang mustautin berdomisili tetap. Padahal dia itu pindah-pindah. Tapi alhamdulillah wong nek kangen pangeran yo ora iso, nek gak Jumatan ra gelem, Gus. Ya akhirnya tak fatwani ya sih Jumatan nah. Engko pindah nae Jumatan ganti. Musolane kok kayu men pindah ngalor gitu. Ya mau mergo ora sing nganggo kaidah wae malah hidrokukulu. Lah hidrokukulu. Wong kok pengen sujud be pangeran kok larang. Wis mergo agar wong fikih diwalik ya ora iso jawab. Ana wong salat, sujude merkongkong, rukuke iku ngene. Salate rasa. Wes, oke rasa. Terus saiki pertanyaane diwalik. Ana nglatihan takarrub, ana nglatihan marek pangeran, tapi jenengan nglarang, hukume sepundi? Wong fikih kok nek diwolak-walik. Saiki ana wong fasik. Kiai kok kancanan fasik kiai apa? Terus diwalik. Bina tiang fasik angsal boten. Ya apik, nak bina ya apik. Lah dia bina nu ngancani riyen. Pokoke wae kena
Wis pokoke ngerti. Ane kula niku boten sombong. Kula niku mulai mondok sarang nganti sakniki sering nganggo kambi hem niku putih. Kula jarang nganggo kambi bathik. Perkara aku cobane seorang, aku coba sunah Nabi, nek ora ya sementing putih. Yes. Tapi aku ya sering nganggo kambi ra putih ben nunjukno nek ora wajib. Wis padha enak. Mbok iku iling-ilingan. Pokoke bangsa 11 iku aja, bangsa 11 iku. Engko nek 11 iku repot. Soalnya mangan itu beras itu bergizi. Terus gue di kesimpulan, arah kelar tuku beras, anak kurang sama mangan itu kacau. Arah beras ya jagung tau, pokoknya malah hasil, eleng-eleng.